Saya pernah ngisi di satu masjid, itu gambare pintu gerbangnya bukan salib kan. Ternyata tingkat satu itu gereja, tingkat dua bar, tingkat tiga masjid. Kadang ya kebalikan masjid, bar, gereja. Satu gedung. Jadi malaikat saya tidak tahu lewatnya gimana itu kalau. Nggak tahu. Itu ono khutbah yang barnya tetap main, ada bar yang masjidnya tetap khutbah. Itu masuk bar. Sudah Jumatan pun yang gini wae. Akhirnya ya di situ beberapa menit terus ada komat Jumatan. Aduh. Dosa ta ra Gus ngene. Ya aku muni. Ya segelem Jumatan ku apik. Saya itu orang yang senang tertutup kecuali masalah ilmu. Saya mau mengajar terbuka seperti ini. Karena tadi awal dari dikenalinya kemakrufan adalah dimaklumatkan. Awal dari dikenalinya keburukan juga karena dimaklumatkan. Betapa celakanya kalau kemungkaran dimaklumatkan, sementara kebenaran tidak dimaklumatkan. Makanya Mbah Mun itu sampai berfatwa, Mbah Mun guru saya itu. Nak ono masjid, ra ono menawarane Mbah Mun duka. Masjid kok ora ono menarane, wajib ono. Dulu saya iskal, kenapa menara jadi wajib? Tapi setelah saya tambah angan-angan, secara fikih jelas tidak wajib. Tapi coba bayangkan, misalnya ada bar lampunya tinggi, orang dari jauh tahu itu bar, sehingga kalau mau maksiat misalnya ingin ke sana. Sekarang misalnya masjid gak ono menarane, ada orang ingin sholat, ono masjid tahu ora. Tapi baru kayak ada menaranya kan, tahu. Intinya semua kebaikan itu harus dimanarohkan. Makanya manaroh itu dari kata nur, dimenarakan, dari kata nur, dari kata dicahayakan, dimaklumatkan. Sehingga mulai dulu lama itu meskipun do humul, humul itu menyembunyikan diri. Tapi kalau masalah ilmu mereka membuka diri. Nah, coba kalau misalnya ngaji seperti saya ini, saya tidak terang-terangan jadi orang alim. Sebetulnya nggak baik. Kalau kamu ujub, sombong, aku orang alim itu tidak baik. Tapi kalau kita kan tidak karena ujub tadi, harus memaklumatkan. Coba berapa bapak-bapak yang tertolong nyari bidan ketika istrinya hamil, gara-gara tulisan karena yang nolong itu bidan, ya kan, dokter gigi. Atau kalau nggak dokter, yo ahli gigi. Ahli gigi itu yang dipasang tanpa medis itu. Nggak, kamu menjadi tahu karena apa coba? Tulisan. Tapi kenapa kebaikan tidak seperti itu? Harusnya sampean itu tulis saja. Misalnya sampean nggak alim saja, maklar orang alim. Siap menyalurkan ke tempat-tempat orang alim. Coba TKI tenaga kerja itu. Mereka tahu Korea, Hongkong karena tulisan penyalur tenaga kerja. Tulis saja rumah kamu penyalur ke orang alim. Nanti antar ke beduan. Kalau ada orang tanya, maksudnya gimana? Kalau butuh orang alim, tak antarkan. Oh itu sudah, itu kalau se-Indonesia, itu luar biasa. Jadi yang ngajinya dulu Fathul Qorib sampai bab sholat itu saja ahli Fathul Qorib sampai bab sholat. Tulis saja dalam kurung pemahaman pas-pasan. Enggak apa-apa. Lo coba dokter itu kan fair. Kalau ilmunya pas-pasan tulis dokter umum. Kalau dia merasa pinter dokter spesialis. Dan itu menjadi orang tahu. Tulis saya kan ke ahli saraf. Nah, lo boten ini boten guyon itu betul. Makanya saya ini termasuk orang yang menyembunyikan diri. Tapi kalau bab ilmu ndak. Sehingga nyun sewu saya tidak sombong, banyak gus-gus alim yang ngaji saya Jamul Jame, ngaji Mahali. Padahal itu kitab tersulit di pondok. Tapi gara-gara saya sering cerita, saya pernah ngaji Jamul Jame sama Mbah Mun. Saya pernah mentakriri kitab ini, kitab ini. Hanya banyak yang ngaji saya. Kalau tanpa itu kan mereka tidak tahu. Ya sampean nggak apa-apa kalau menyaingi saya. Tulis saja di rumah kamu ahli Jamul Jame. Barang diparani ahli apa? Ahli jilid. Maksudnya kalau kitab kamu rusak bawa sini. Ya nggak apa-apa. Nah, sehingga syarat utama jadi nabi itu sebetulnya memaklumatkan diri. Ya saya ulang lagi. Pertama nabi jadi nabi syaratnya apa? Memaklumatkan diri. Sehingga pertama beliau jadi nabi naik gunung Sofa, kemudian ya maksara Quraisyin halumu ilayya, wahai orang Quraisy kesini. Terus Nabi mulai manggil satu-satu, ya Bani Abdi Amanaf kesini, ya Bani Fihir kesini. Terus saya ini adalah An-Nadhirul Mubin. Saya sekarang diangkat jadi nabi. Terus Abu Lahab marah-marah, tabban laka ya Muhammad alihada jama'tana. Muhammad kamu itu orang sial, kita enak-enakan tidur gara-gara kamu manggil kita datang, ternyata hanya untuk urusan seperti ini. Makanya terus ada تبت يدا أبي لهب وتب. Tapi yang iman kemudian tanya, "Muhammad, lalu kamu setelah jadi nabi, misinya apa?" "Saya diutus Allah untuk kamu menyembah Allah, tidak boleh menyekutukan Allah. Dan Allah memerintahkan kamu afaf." Afaf itu meninggalkan zina, meninggalkan maling, gini-gini. Coba kalau Nabi tidak memaklumatkan diri, jadi Nabi seklunak klunus, ketemu wong, "Monggo, nggih. Jadi teng pundi?" "Oh, nggih." Sing ngerti nak Nabi ku sapa? Sehingga orang-orang yang khumul, yang menyembunyikan diri itu di bab ulama masalah besar itu. Karena ciri utama dosa adalah كتمان العلم. Makanya Nabi sidik, amanat, tabligh, fathonah. Tabligh itu lawan katanya apa? Kitman. Menurut. Makanya saya ngaji di mana-mana. Saya di Jakarta ngaji, di sini ngaji, di Pasuruan ngaji. Harus dimaklumatkan ilmu. Dan kalau ada orang tanya, ya tak jawab. Saya tuh kitab yang paling aneh di pesantren, misalnya yang mulai aneh lah. Gak Jamul Jami. Saya sampai sekarang masih ngajar Jamul Jami. Kitab yang aneh. Macane lagi roh judulnya pusing. Jamul Jawami, kumpulane pira-pira kumpulan. Jadi ilmu apa ae ana ning kono. Sing gak ana ilmu dukun, mboten mboten enten. Ilmu carane bodoni ora ono. Ning kono mau carane mlebu swarga tok. Mulane potensi kula mlebu swarga itu tinggi sekali. Cara sing model piye duwe. Dadi pun. Dadi cara sing model piye duwe. Jadi cukup banyak nopo? Cara. Sama nak duwe cara sitok ya ora mesti, kula nu gak ada cara kathah. Dadi nak dari cara iki mentok, ganti cara iki mentok. Ya terakhir paling gampang itu cara nganggo fadhole Pangeran. Iku kena mbok tiru. Pokoke mlebu swarga nganggo fadhole Pangeran. Masalah utama kita sebetulnya itu. Makanya saya tidak pati cocok sama orang sufi itu. Kebenaran itu harus dimaklumatkan. Sementara orang sufi itu ingin menyembunyikan diri. Itu kalau untuk yang alim itu tidak bagus. Wong kita saja tahu itu dokter atau bidan karena tulisan. Ini bidan, ini dokter. Dan mereka jujur, dokter umum, dokter spesialis. Loh, coba misalnya di kota, kamu tulis saja penyalur kebaikan. Orang yang ingin mondok, oh pondok pilihannya ada, Sarang ada, Ploso, Lirboyo. Kalau saya ke sana gimana? Oh, saya kenal gusnya, tak anter. Wan keren, sudah ada penyalur. Kalau orang bisa tersalurkan ke Korea, ke Korut, ke Jepang karena tulisan, kenapa tidak banyak orang tersalur kebaikan karena tulisan? Mau orang mau kelunak, kelunak ora jelas. Meskipun nanti ditawari orang, mesti dulu sih ahli takrib, mesti wong guyu. Ahli Fathul Qorib sampai bab sholat. Lalu tulis saja jujur, maaf tapi hanya sampai bab sholat. Tulis saja, ada maaf ya barang, maaf, tapi sampai bab sholat. Enggak apa-apa. Paling untuk wong sowan, larian mau jenengan 2 tahun. Tapi ini pondoknya mau 3 bulan, mulai ngaji ini untuk bab sholat. Yang saya kemarin kan di Korea itu sebetulnya hanya saya yakin hanya doa saya. Saya sering berdoa, "Ya Allah, Engkau dipuji di langit dan di bumi. Lalu kalau di bumi ateis, itu caranya kayak apa?" Dulu saya itu terobati karena Uni Soviet setelah persemakmuran banyak menjadi negara Islam. Berarti itu bukti bahwa Allah pun dipuji di bumi Uni Soviet. Lalu yang kayak Korea kayak apa? Ternyata betul Koreanya tetap ateis, tapi gara-gara diserbu wong Indonesia. 49.000 wong Indonesia ning Korea Selatan. Iku mbok gawe sing salat separuh, iku cek piro? 24 koma kira-kira ya 25, digawe 25.000. Ku 25.000 salat kabeh, tahlilan kabeh suruame. Lah kok sing ngritik tahlil muni sunah Rasul tok suruame. Pokoke rame lah walhasil. Sitok tahlilan, wah itu enggak ada hadisnya. Gak apa-apa, sing penting muni hadis, sing sitok tahlil muni hadis ya ibadah, tahlil ya ibadah. Mbok lah soal kok bener ding totalan guri, sing penting rame, maksudnya sing penting rame ngomong visi Islam. Gitu Islam tahlil, sitok Islam sunnah Rasul gak masalah. Wong ape yakin bener saiki ya ora ono klarifikasi. Tapi sing penting kan kabeh ngomong tentang Islam. Artinya gini, Allah punya cara untuk supaya bumi Korea itu ada yang bertasbih, bersujud. ملء السماوات وملء. Allah tidak kurang cara. Golek wong kedonyan ditarik ke sana demi uang. Bareng wis ning kono dielingno Pangeran. Gawe masjid, kontrak masjid macam-macam lah, masjid kontrakan ning Korea. Nang kene ora ono masjid. Pusing. Saya pernah ngisi di satu masjid, itu gambare pintu gerbangnya bukan salib kan. Ternyata tingkat satu itu gereja, tingkat dua bar, tingkat tiga masjid. Kadang ya kebalikan, masjid, bar, gereja. Satu gedung. Jadi malaikat saya tidak tahu lewatnya gimana itu kalau. Nggak tahu. Nggak tahu itu cara lewat gimana, karena malaikat bagian rahmat itu nggak bisa dia lewat salib. Ya. Tapi dia harus menulis ganjaran yang sholat. Nggak tahu saya lewatnya dari mana karena itu. Ya tentu dia punya cara lah, tapi yang jelas ya agak bingung ini gimana. Itu pernah yang tingkat 2 itu bar pas aktif. Ada santri yang ya pekerja lah, pekerja imane pas-pasan. Kulo nate wis badhe Jumatan, mlebu bar pas aktif, wae wong ayu. Meh ora Jumatan. Mergo mau tingkat 2 bar, tingkat 3 masjid. Itu ono khutbah yang barnya tetap main, ada bar yang masjidnya tetap khutbah. Itu masuk bar. Sudah Jumatan apa ning kene wae. Akhirnya ya di situ beberapa menit terus ada komat Jumatan. Aduh. Dosa ta ra Gus ini. Ya aku muni. Ya gelem Jumatan kok apik. Wong sedih dilakoni kok takok dosa ta ra Gus. Oh raimu kadung lakoni kok takok. Artinya gini, Allah punya cara untuk menyebarkan Islam di Korea. Sama seperti Allah punya cara untuk menyebarkan Islam apa? Di Indonesia. Dulu orang Gujarat Punjab, ya sejarah ini menurut saya ya tetap sebagiannya benar. Meskipun tidak seluruhnya benarnya. Sejarah Islam masuk Indonesia rata-rata orang kan menulis pedagang Gujarat India ke Indonesia dagang karena mereka mukmin akhirnya juga menyebarkan apa? Islam. Tapi itu jelas nyata. Meskipun tidak semuanya seperti itu karena ada yang dibawa Yusuf Baros itu yang muridnya Sayyidina Ali itu. Terus juga ada yang dibawa beberapa habaib dari Yaman langsung ke Indonesia, kayak yang di daerah Tuban itu kan langsung habib-habib dari Samarkand langsung ke mana? Tuban. Makanya saya bilang sejarah itu semuanya benar karena memang variasi masuknya Islam di Indonesia itu apa? Banyak. Jadi itu nggak masalah. Sampean niru sing kedunyan mawon sing luwih gampang napa? Lho nggih to, kayak Jakarta itu kan kota kayak gitu, baru kayak wong kedunyan orang ke Jakarta semua. Gara-gara tahu mondok pedutan tadi ahli Fathul Qorib tadi yang sampai bab sholat terus bikin masjid. Iku coba takoki faraid terang ora iso. Pemene takoki muamalah terang ora iso, tapi nak trimo carane sholat sing batal apa ngentut roh. Aduh aduh. Ilmune kok roh nak nganti bab iku jek roh. Sing batal sholat apa jek roh ngentut nyekel wong wedok jek roh. Tapi mbok aja takoki sing detail apa? Cara mengenari kiblat dengan hisab ya marosdil kiblat wis ora ngarah iso. Atok nganggo komputer, delok nganggo jam, nganggo kompas, nganggo kompas. Padahal ana ilmune ya marosdil apa? Kiblat. Di bulan tertentu, hari tertentu itu nanti matahari tepat di atas Ka'bah. Ora ngarah iso nek ngono-ngono niku ora ngarah iso. Ya saya ulang lagi ya. Jadi kesalahan kita adalah kebenaran itu kita sembunyikan. Padahal awal dikenalnya Islam itu lewat i'lam, fasda bima tu'maru. Kebenaran harus dimaklumat. Tapi problemnya Islam Indonesia tuh kadang khumul tuh bangga. Nggak dikenal orang itu bangga gini-gini. Oke lah, kalau yang nggak, saya sendiri ya suka khumul. Sampai sekarang saya suka khumul. Saya sampai sekarang nggak suka tamu. Bukan karena benci tamu, ribet. Maksud saya kalau sowan kiai ya ngaji saja, ora usah sowan. Oh ribet. Ya lucu kan, seneng Gus Bak jare wong alim. Terus senenge mau sowan tok ngaji ra gelem iku piye karepe? Wong kok aneh. Iku berarti kalau karo kowe seneng dokter, di konsultasi obat ra gelem tapi ngajak jagongan. Dok, jenengan tiyang pundi? Jenengan manggen dalem mriki mulai tahun pinten? Lah ya kowe takok dokter kemalan. Mesti nek kowe takok laram apa obate apa kok malah kenalan. Pindah Jogja tahun pinten, Dok? Dan jenengan kawin mriki tahun pinten? Lha wong jare Gus Bae wong alim kok sowan ngono. Jenengan kelahiran tahun pinten, Gus? Zaman dinosaurus. Wong alim kok takoki lahir iku piye karepe? Sesuk tak gak takok pisan matiku kapan, Om. Coba betapa naifnya kita kalau kita suka dokter, terus kemudian kamu takok, "Dok, kelahiran tahun pinten jenengan?" Aneh gak? Nak kowe seneng dokter mergo mau konsultasi berobat ya ngomong saja apa yang kamu butuhkan. Aku seneng wong alim ya ngaji titik. Nah, kowe misalnya seneng artis, delok konser artisnya takok kelahiran tahun piro. Gak penting, penting artis ayu mbok delok seneng wis sudah gitu aja. Ora wong alim ya ngono, ngaji seneng. Ya kadang wong Jawa lucu, seneng wong alim sowan terus takok-takok. Maneh iku dudu obat ngono, yakin ngono. Maksudnya bu sing profesional, maksudnya sing rontok bener sithik lah dadi wong. Aja bener nemen-nemen, gak mungkin, wis pokoke bener sithik-sithik. Makanya kemarin ngaji apa Nasoihul Ibad kan gitu. Mujalasatul ulama artinya apa? Fi majlisil ilm, ketika ngaji. Ora kok mujalasatul ulama utawa sowan matekno wong tenan jodoh. Kulo termasuk kiai yang kampanye ini. Kulo termasuk kiai terkenal, tapi sing tamu kulo rapati kathah. Kuwi jaga, Masya Allah tenan. Aduh. Muga-muga rodok tobat sithik-sithik lah maksudnya. Maksudnya ya sudah lah. Ya tadi, hubungan wong alim ya sudah ngaji. Kalau hubungan sama dokter ya tanya konsultasi apa? Medis. Ya kan lebih enak. Nah, hubungan mbek dukun wis takok wis, "Mbah, niki menyan king pundi? Kok jenengan dermemel nglafat nopo?" Sing kalimatnya sing jelas. Kena apa nak dermemel mandi, nak jelas kok ora mandi ku piye? Takono. Aku ya guru pun mbek dukun. Wong kalimatnya ora jelas kok mandi. Nak jelas gak mandi. Mergo nak jelas kita bodoh ini. Ayo gumun mantra iku mesti gak wae, rungokno tenanan, kalimatnya terus ora jelas. Dukun-dukun dulu. Lho kok mandi? Nak jelas malah mandi. Mandine tenan apa ora ya ora. Ya, saya ulang lagi ya. Jadi sebab itu di Quran sering ada kata i'lamu, kenalilah, ketahuilah. Jadi awal dari agama ini adalah harus tahu. Maka menyangkut harus tahu ini lalu Allah bikin media. Media itu apa saja. Tapi lalu kita bisa berdebat tentang media, itu yang kita tidak tahu nanti hisabnya di depan Allah Subhanahu wa Taala. Saya sampai sekarang itu nggak tahu, nggak pernah bilang halal, nggak pernah bilang haram. Misalnya gini ya, buat ini dengerin ya. Di Korea ini sering teman-teman cerita. Ada beberapa majikan yang baik sama umat Islam, yang bekerja-bekerja Muslim. Itu kalau dipamiti sholat, kan, "Pak Majikan, saya mau sholat." "Sholat itu apa?" Mereka bilang dengan bahasa analogi di Korea. Pokoknya sholat itu sembahyang. Ketika sholat itu ditanya sama orang Korea, "Lo, kamu itu sembahyang kok tidak ada patungnya?" Karena pengetahuan mereka yang namanya sembahyang itu ada patungnya. Ada yang baik, "Apa sekalian tak belikin patung?" Jadi wong Islam pas sholat tuh didelok ngarepe dhuwure kok gak ono patung. Ono sing ape sujud tuh digambarno salib. Mergo ini denger-denger kalau, karena tidak tahu Islam itu apa. Yang penting ada personifikasi Tuhan. Ada lagi ini yang agak ngeri. Ada pegawai Garuda, karena dia agak terpelajar, waktu sholat dia sholat sama krunya di mall. Itu langsung security mall nelpon polisi. "Ini ada ritual teroris," gitu. Jadi sholat itu udah mukodimah sebelum ngebom. Jadi ritual. Pertanyaannya adalah karena mereka tidak pernah ngerti sholat itu kayak apa. Dan kadang-kadang orang ngerti bahwa sholat itu adalah ritual umat Islam itu lewat media. Media itu bisa berita, bisa dokumenter, bisa apa saja. Kita tidak pernah tahu cara Allah mengertikan. Seperti kita tidak pernah tahu madzhab Mu'tazilah, tahunya itu dari kitab-kitab Ahli Sunnah wal Jamaah. Coba kita semua misalnya tahu madzhab yang aneh, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, itu dari kitab mereka apa dari kitab Ahli Sunnah? Dari kitab Ahli Sunnah. Maka bisa saja informasi keburukan itu dari orang baik dan informasi kebaikan dari orang buruk. Kita tidak pernah tahu. Karena ini yang bisa ngelola hanya Allah Subhanahu wa Taala. Tidak bisa, kita tidak bisa, hanya Allah yang bisa. Maka perdebatan Ahmad bin Hambal dengan Haris Al-Muhasibi itu seperti itu. Misalnya gini, tak kiri contoh. Haris Al-Muhasibi itu orang alim allamah, dia ahli sunnah mandat, pokoknya ahli sunnah sekali. Dia mau ngarang kitab tentang dia menentang Mu'tazilah, menentang Qadariyah, menentang Syiah. Terus setelah mau ngarang kitab, ditanya sama Imam Ahmad, "Ya Haris, kalau kamu ngeritik Mu'tazilah, awalnya gimana caranya kalau ngarang kitab?" "Ya, saya cerita pendapat mereka dulu, lalu saya rat, saya tentang." Imam Ahmad guyu-guyu. "Bukankah setelah kamu cerita mazhab mereka plus argumentasi mereka, jangan-jangan pembacanya sudah tertarik? Pas kamu nentang, kamu sudah dianggap gawe-gawe. Karena kadung tertarik." Saya tak contohno wae, misalnya gini, kowe wis rasa bayang dadi wong soleh biasa wae. Aku ono gambar wong wedok montok tak tulis, "Hin, hindari ini." Kira-kira dia maca hindari apa gambare? Gak jawab ya, kira-kira lho. Sing mbok nikmati kata hindari apa? Sing mbok eling-eling kalimat hindari apa gambare? Kira-kira. Padahal tulisannya apa? Hindari bahaya ini. Bahaya ndi terus didelok. Terus sing dieling-eling ora hindarine tapi sama. Pendapat Mu'tazilah itu ada yang menarik. Misalnya gini, menurut Mu'tazilah, seseorang masuk neraka ya karena amalnya, masuk surga ya karena amalnya. Apa artinya kalau masuk surga karena fadli Allah? Lalu gunanya amal apa? Mungkin pembaca kan tuh, wah ini proporsional ini. Gak ada ahli sunnah, jadi mlebu swarga mergo fadli Pangeran. Kok enak? Lalu gunanya amal apa? Padahal dia tahu pendapat Mu'tazilah itu dari kitab itu, kitabnya orang ahli sunnah. Gak pernah tahu kita. Ya, saya ulang lagi. Itu kan ibarat kayak KUHP. Kamu baca KUHP draft, terus kamu cocok. Kamu mesti nyalahkan yang demo. Atau baca buku selebaran orang demo, kan terserah kamu. Kamu kan punya akal, kan tetap milih. Nopo tetap nopo? Milih. Problemnya kata Imam Ahmad itu, ketika kamu menceritakan pendapat Mu'tazilah, bisa-bisa orang itu kadung tertarik. Ketika mulai kamu tentang, orang itu gak tertarik sama penentangan kamu. Berarti kamu ikut menyebarkan Mu'tazilah. Sama seperti tadi, gambar perempuan yang agak jorok tadi, sebetulnya tak tulisi kata hindari. Padahal Ruhin gak tahu eling wong wedok, gara-gara tak kei gambar hindari bahaya ini malah jadi eling. Ora eling tulisane eling. Nah, hakikat saya ini penyebar kata hindari apa penyebar gambar itu? Coba. Lalu status saya ini pengedar gambar itu apa pengedar kata hindari? Lah iya yang mengedarkan kata hindari tapi yang mengedarkan. Nah, sama sekarang pertanyaannya, kalau kamu ngarang kitab anti Mu'tazilah itu sebenarnya pengedar mazhab Mu'tazilah apa penentang? Ya pengedar juga karena umat tahu dari kitab kamu. Dong toh? Lah ya mulane iku dadi perdebatan, mergo kaya iya kaya ora. Iki waktu gale gini misalnya, kamu jangan milih presiden yang dari militer, itu pasti keras, tegas, terus kaku. Ternyata pembaca itu wataknya militer, lu saya cari yang begini, pusing kan ya. Agak suka presiden sipil, nggak tegas. Padahal kamu nulis itu untuk menggiring orang milih presiden. Jangan milih yang militer, pasti tegas, nggak demokratis, nggak nerima pendapat. Ternyata pembacanya suka saya punya pemimpin yang tegas. Habis kamu kan? Yang tahu hati orang itu siapa? Makanya ketika kitab ahli sunnah dipenuhi dengan cerita-cerita mazhab Mu'tazilah, itu sebetulnya kamu itu pengedar apa penentang? Itu pertanyaan Ahmad bin. Akhirnya Imam Haris Al-Muhasibi bilang gini, enggak, maksud jenengan itu ngelarang apa dukung. Pokoknya maka mangkel. Dari Imam Ahmad, yo aku pokoknya ngomong ngono ae pokoknya. Terus akhirnya Imam, yes, nang ngoten kita arahe jenengan mboten setuju, mboten sedo ngarang, mboten sedo ngarang. Makanya Haris Al-Muhasibi akhirnya enggak mengarang kitab itu. Dia sebenarnya pernah rencana Kitabul Firaq fil Islam. Dia mau ngarang kitab kelompok-kelompok dalam Islam. Ya coba mau apa coba? Misalnya kamu bela tahlil, nasibnya juga seperti itu. Hujahnya tahlil, ini gini. Terus hujahnya penentang tahlil. Yang bisa mengendalikan pikiran pembaca siapa? Ternyata dia tertarik sama pikiran penentang. Lucunya yang menceritakan kamu, pengagum tahlil. Kan tidak pernah tahu. Mana nak dari ceritanya Mbah Mun lucu. Mbah Mun itu mondok Lirboyo. Itu di Bandar Kidul pakai wong ayu. Itu dulu babanya Mbah Mun itu ada yang suka orang sana sampai nikah orang sana juga pulang ke Sarang. Itu diantara mbah-mbahnya Mbah Mun. Suka perempuan sana terus nikah sana nggak pernah pulang ke Sarang. Nah, Mbah Mun itu lahir dari adiknya, pokoknya dari keluarga, dari saudara yang nggak pernah pulang dari Bandar. Diwasiati, Mun nak mondok ojo geman dolan ning Bandar Kidul. Gua akeh wong ayu. Akhirnya malah penasaran. Justru kalimat itu yang menjadikan maksudnya ku ayune nganti sepi kok nganti mbahku katut kan malah akhirnya penasaran. Lah kata Mbah Mun, tak angen-angen bener Imam Ahmad bin Hambal. Maksudnya itu kalimat itu pancen ribet. Kalimat itu ribet pancen. Coba milih mana coba? Jong ojo geman moro pasar opo lah nang daerah kono. Ono opo? Bahaya kan. Gara-gara kamu melafatkan itu malah orang penasaran. Di sana ada bareng delok ning kono ya nak terus mulai nak ora. Nah, makanya pertanyaannya, pengarang buku juga kena hisab karena sebetulnya apa yang dia tentang Orang lain menjadi tahu karena ceritanya dia. Coba kamu ngarang kitab saja yang anti anti Syiah atau anti Mu'tazilah atau anti Murji'ah atau anti otoritarian. Mesti pembaca itu nggak bisa kamu kendalikan. Nah, itu juga rawan hisab. Makanya berat. Pokoknya ولتسألن يومئذ عن النعيم. Semua itu nanti dimintai tanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena kita tidak pernah tahu. Akhirnya Haris Al Muhasibi gak ngarang kitab. Imam Ahmad itu tidak punya karangan kecuali riwayat Musnad Ahmad bin Hambal. Kalau gak ada 14 juz. Dia tidak punya karangan. Ketika ditanya, saya takut membuat hal baru dalam Islam. Karena karangan itu kan mesti melogikakan hukum. Sementara Allah tuh kadang nggak butuh dijustifikasi seperti itu. Jadi coro imam, coro kitab usul fikih ini, sama tak bedai. Mungkin nggak Allah menyuruh kamu ngangkat Gunung Merapi tanpa alat? Nggak jawab saja. Latihan pinter. Mungkin nggak Allah menyuruh kamu disuruh ngangkat Gunung Merapi? Mungkin nggak? Mungkin apa enggak? Nah, itu ulama usul fikih berdebat. Ada yang mengatakan tidak mungkin. Karena Allah tidak akan memerintahkan sesuatu yang tidak dimampui mukhotob, yang tidak dimampui ya. Masuk akal. Kaul kedua mengatakan mungkin, butuhe Allah itu mau wong muni yo tok nurut. Senajan to gak mungkin. Ayo kan, Gunung Merapi angkat kan. Nggih Gusti, siap. Langsung mlayu moro. Wih, wah, wis seneng, wah, nurut aja iki. Tapi ya kemungkinan cek goblok ora takok sik. Kita kan tidak pernah tahu, makanya ulama ini debat. Kira-kira nak Hen Gunung Merapi angkat. Potensinya kan dua, kowe langsung mlayu apa ngangkat. Potensinya kan kok goblok ngono ora takok. Bicarane kok. Tapi ya mungkin dilem mbek Pangeran. Cek nuruti ora paham-paham lah mlayu. Ki milih ndi? Status sing ngene iki nurut apa goblok? Eh, jawab, nurut apa goblok? Ya nurut goblok. Ya aja ngono lah. Kita ndak pernah tahu. Mulane tetep akhirnya pada akhirnya kita itu وإن أدري. Kita ini tidak pernah tahu. Tapi kita tahu bahwa semua ada hikmahnya. Makanya kadang orang alim itu bilang saya alim, kadang bilang saya tidak tahu. Maksudnya kita tahu Allah memerintahkan pasti ada hikmahnya, tapi kita tidak tahu maksudnya apa. Ya sudah seperti ini. Akhirnya dunia ya sudah seperti ini. Ya kadang ngerti, kadang ora ngerti, ya sudah biasa ya. Kalau kita tak takoki sesuk isih urip to ora? Iki jawab piye? Muni ra roh iku nyatane yo koyo-koyo roh. Muni roh yo ora roh nak mati. Mulane yes, sudah. Kadang takoki sesuk iku jeng yo ziarah nggih, Mbah. Tapi kadang wallahu a'lam, Mbah, insyaallah. Ya karena memang ya gak pernah tahu. Karena apa ya? Wis ra kena diterangno, Kang. Mulane kula niku gadah kitab-kitab perdebatan ulama, nak gejol-gejolkan ngoten niku. Saya ulang lagi ya, kalau kamu mengarang kitab menentang pendapat Mu'tazilah, itu artinya kamu menceritakan pendapat Mu'tazilah, lalu menyebarkan kesalahan mereka. Pertanyaannya, pembaca pertama kali tahu pendapat Mu'tazilah gara-gara cerita kamu. Itu sama, pembaca tahu gambar perempuan gara-gara edaran kamu. Meskipun kamu menulis hindari, tapi kan menjadi tahu. Kamu berarti penyebar kata hindari apa penyebar gambar? Apa penyebar kata hindari? Itu ibarat kayak gini, ada anak kecil baru umur SMP kamu, nak hindari narkoba. Bentuknya kayak ini loh, nak. Padahal anak kamu itu bakat soleh yang nggak terlintas narkoba. Gara-gara buat cerita ini menjadi tahu. Sekarang omongan iku dihisab tahu orang menjadi tahu gara-gara kamu. Tapi kamu nggak ngandani, takut anak kamu kejebak narkoba. Milih mana? Bingung toh kowe? Wingi-wingi ra bingung, ora tau mikir. Maksudnya ya terus. Aku ya gumun mbek wong ora tau mikir yo do urip. Jadi ya sudah. Ya angel pancen urip ya angel. Mane ngaji ben mane ngaji. Ngaji من الفجر. من الفجر. Itu satu-satunya ayat sing turun mau sak kalimat. Jadi ora sak ayat mau sak kalimat, sak kata kalau dalam bahasa Indonesia. Mun kula terusno. Oh, masalah yamin iki kula terangno. Yamin itu maknane arah kanan. Arah kanan maknane arah yang dikira benar. Jadi orang Arab bilang kalau sesuatu benar itu disebut kanan. Mulane أصحاب اليمين. Tapi kalau orang salah disebut أصحاب. Simal. Jadi sebetulnya itu bahasa-bahasa, ya memang bahasa Arab seperti itu. Partai kanan berarti benar, kalau partai kiri salah. Tapi sekarang katanya ada wasatiyah, tengah-tengah. Ya saya malah bingung tengah ning di. Tapi nah istilah Quran itu jelas ada yamin, ada simal. Tapi kalau wasat itu bahasa sosial, tapi ya sah, bahasa itu juga sah. Wong nopo sebut ini ummatan wasatan litakunu syuhada napa wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan. Mun kula terus, jadi arah kanan itu maknanya apa? Arah yang benar. Makanya disebut ashabul yamin. Kalau salah disebut ashabus simal. Innakum ladza'iqul adzabil alim. Innakum sak temne sira kabeh. Fihi tetep dawuh, fihi ku tetep ing dalem dawuh innakum. Iltifatun te ono iltifat. Iltifat iku merubah redaksi. Mau kan tentang hum hum itu dhamir ghaib, tapi sekarang jadi dhamir mukhatab. Ladza'iqul adzabil alim. Yektine wong kang bakal nyeksani, bakal ngrasakno siksa sing pedih. Wa ma tujzauna lan ora den wales sira kabeh ilama kecuali perkara illa jazaa ma kecuali walese perkara kuntum kang ana sira kabeh ta'maluna nglakoni sira kabeh. Illa ibadallahil mukhlasin kecuali kaulane Allah sing ikhlas. Jadi semua orang itu akan kena siksa kecuali kaulane Allah sing napa? Ikhlas. Wis ikhlas pokoke enak-enak ibadah ikhlas. Mun nang ngandel kula ibadah paling nyaman ikhlas. Mulang ya mulang ae mergo perintah Allah. Cek murid tem roh hae guru cek ora ben sak karep-karepe pokoke mulang ya mulang ae. Sekolah nih, pokoknya mulang-mulang aja. Cek kira hakku ora urusan, pokoknya mulang wis. Golek ridane Allah, ben sebenarnya akhirat ra kakean hisab. Ribet mikir manusia ribet. Pemane mikir hak-hakmu ribet. Turuti ora tau wareg, ah repot kabeh. Ben ngono, dunya ben ngono. Nah dhekmu mesti dianggap ae urip sedina-sedina. Sing ngongkon bayangno urip suwi kuwi sapa? Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Lan kula nek duit 200.000 tak anggap wage. Urip nganti sesuk dhuwit 200.000 cek aki. Lah kowe bayangno dhuwit akeh, bayangno urip nganti 60 tahun. Sing ngongkon bayangno ngono iku ya sapa? Jelas Nabi dawuh wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Kamu ngamal untuk akhirat seakan-akan mati be. Jadi misalnya aku digedingi wong sak menaki, ah digedingi mok sewengi enteng, sesuk wis mati wae. Jebule cek urip. Ya anggap ae cek sesuk. Kan mok sedina-sedina ngitunge apa? Mulane anggere ana panitia ngundang aku pengajian ku pusing. Aja mbok undang saiki, aku mari bingung. Pokoke nek sesuk acara bengi aku kandhani. Mboten Gus, ben ana kepastian. Kepastian mbahmu ora melok duwe donya men kepastian men. Wong ora tau ngaji tauhid tuh namanya. Aku pas, ya coba 2 bulan lagi disuruh bilang iya, ben ana kepas. Sing iso ngatur donya sapa? Akhirnya, tapi ini ben ana kepastian mbahmu manusa sing iso nontokno sapa? Pokoknya nek acarane Senin, aku kandhani malam Senin, nek aku ono ya iso wae lunga. Gampang kan? Tapi kan jantungan. Akhirnya golek kiai serep. Alhamdulillah ra sido. Atus kula ngaji teng mriki wis pokoke umume iku akhir bulan wis ngono tok santai wis. Ya biasa wae. Ya pokoke urip ku anggap ae sedina, sedina wa amal li akhiratika ka'annaka tamutu. Dan jadi misalnya damuk bojo ya enteng sedina. Sesuk wis mati apa? Jebule sesuk jauh urip diwamuk meneh. Ah paling sedina. Wis sedina mati, yes. Mbok suwe-suwe ra aman apa? Aman. Aman. Wani urip ngono. Jadi daftar wali, tau warai ngono ya. Ikhlas ki ngoten carane ki salat ben nyaman. Ngendikane Rasulullah, "Sholli ka'annaka sholatu muwaddi'in." Kowe nek ben salat ikhlas, anggap bae iku salat sing terakhir dan kenangan terbaik kamu di dunia adalah tahu salat, tahu sujud. Jika salat tuh happy. Ya Allah, ini sujud saya terakhir, ini rukuk saya terakhir. Seneng dadi salat. Salat kok ora. Sewante engko salat meneh. Sewante akhirnya awur-awuran. Mana kira dadi wali-wali aku. Krasa Kang, nek dadi wali ku ono ambune. Ketoke ora ono ambune sembah ya. Maksudnya aku ora usah wali-wali papan atas, sing ringan-ringan ae, sing penting ku bener. Jadi syaratnya wali wa amal li akhiratika ka'annaka tamutu dan beramallah untuk akhirat kamu seakan-akan kamu mati besok. Jadi di masalah berat ya enteng, wong urip mau napa? Sedina. Apa meneh nek kowe luwih wali meneh, ora nganti sesuk malah. Setiap saat aku iso mati. Berarti nek di masalah kan. Lep sedilu sedilu. Cuma masalah kowe permanen, bar mati tambah neraka. Lah iku aja sampe. Malah selawase. Lawas. Mulane masalah ning donya tok, ora usah sampe tok akhirat. Ojo. Nah, kowe kan repot nggak jajai kowe. Seakan-akan mati besok. Pertanyaannya, apa setelah mati gak ada masalah? Ternyata tambah banyak masalah. Sebenarnya yang penting ikhlas semua. Wa illa ibadallahil mukhlasin. Jadi kalian semua pasti merasakan siksa dan akan dibalas kecuali mereka sing ikhlas. Mesti wong ikhlas itu aman. Illa ibadallahil mukhlasin, kecuali kawulane Allah sing napa ikhlas. Allahumma ja'alna minal mukhlisin ya. Mugi kula jenengan sedanten termasuk tiyang sing napa ikhlas. Pokoke dilatih, nek ora dilatih dipeksa, pokoke luwateh peksa. Nggih Gus, pokoke peksa. Peksa, peksa supaya sampean ikhlas. Ya wow, misalnya kowe ngandalo pejabat, pejabat ya mati. Nak mati ora kuat, sing kuat namung Allah Subhanahu wa taala. Jadi sehingga terlatih. Nah, bagaimana mungkin saya bisa hidup tanpa komunitas nasional, ya kamu yakini aja komunitas itu bisa saja mati atau benci kamu atau perubahan sistem. Ya kaya dhisik misalnya wong duwe wartel iku kaya sugih toko wartel. Bareng ono HP nggih tuntas. Dulu misalnya wong duwe telepon rumah iku kaya sugih, ono HP ya tuntas. Jadi perubahan-perubahan ini menjadikan kita tidak percaya terhadap dunia ini. Mesti ora iktimad, ora tetanggenan mbek dunia ini. Yang enggak pernah berubah hanya Allah Subhanahu wa taala. Misalnya ngono, kowe sayang anak, iso wae anak sampean gedeng kowe aja katut bojo. Kowe sayang tangga iso wae gedeng kowe. Utawa ana perubahan sistem sing dadekno kowe ra urip ning kono, misale kowe ndonga muga-muga disenengi wong bidukan, jebule kowe ditakdir urip di daerah lah. Enggak pernah tahu. Sing mesti abadi namung Allah Subhanahu wa taala. Mulane illa ibadallahil mukhlasin, kecuali kaula-kaulane Allah sing mengikhlaskan amal hanya krana Allah Subhanahu wa taala. Ayil mukminina tegese pira-pira mukmin. Uti dawuh iki istisna munqatiun kang terputus. Dzikra jazaihum. Utawa ngene, dzikru jazaihim utawi nutur piwalese para al-mukhlisin fi qouli ta'ala ulaika lahum rizqum ma'lum. Ulaika te mengkono-mengkono sing ikhlas lahum tetep kedhe ulaika fil jannah rizqun utawi rezeki maklumun kang wis ditentokno bukrotan ing dalem wektu esuk wa asyan wektu sore. Rupane rezeki apa fawakihu iku pira-pira buah-buahan badalun dadi badal au bayanun utawa menjelasno rezeki maring rezeki. Bahwa tekang aran fakihah utawa wa utawi arrizqu rupa fawakih ma perkara. Yuk kalu kang den pangan apa mata lagu dan krana enak-enakan lali hifdzi sihatin. Ora kok krana jaga kesehatan. Dadi ning swarga iku mok sifate pakanan mung nggo enak-enakan tok, ora ana makanan pokok. Mergo makanan pokok kowe mangan beras ning Indonesia kan nggo ketahanan fisik. Sementara di surga ndak perlu ketahanan karena dijamin fisik kamu abadi. Paham ya? Saya ulang lagi ya. Kalau di dunia kan kayak butuh mangan pokok supaya mempertahankan fisik. Karena fisik kamu rawan rusak kalau tidak makan makanan pokok. Sementara di surga fisik kamu tidak mungkin rusak sehingga tidak perlu makanan sing pokok. Kabeh sifatnya makanan mau gue enak-enakan tok. Ora perlu lali hifdzi sihatin, ora perlu gue jaga kesehatan. Mergo li anna ahlal jannati krana sak temene penduduk swarga iku mustaghnuna semugih kabeh an hifdhiha sangking jaga sikhah bi khalqi atsadihim sebab gawe jasad ahli swarga digawe lil abadi krana selawase lawas. Dadi gamane di surga kamu ndak perlu mikir obat, gak perlu mikir pakanan sing menguatkan karena fisik kamu sudah didesain abadi. Jadi butuh makan itu hanya menunjukkan untuk kenikmatan. Jadi kamane ada semuanya itu demi kenikmatan, ndak demi menjaga ketahanan. Karena tubuh kita pasti sudah tahan karena didesain lil abad untuk selawase lawas. Wahum haluti ahlul jannah mukramuna den mulyakno kabeh billahi taala kelan ganjarane Allah taala. Maksudnya kelan ganjaran sing diaturno oleh Allah Subhanahu wa taala. Fi jannatin naim dam swarga kang penuh nikmat. Ala sururin ing atase pira-pira napa bayang utawa pira-pira napa singgasana mutaqabilin hale adep-adepan kabeh. Layar ora ningali sapa ba'dun sebagian wong akeh kofa ba'din ing sithoke sebagian sing liya. Jadi gamane ahli swarga iku ora ana wong ngungkur-ungkuran. Dadi semua kalau ketemu madhep ora kaya ning Jawa. Nek ora cocok mungkur. Iku ning donya, nek ning akhirat wis kabeh ketemu wani madhep. Artinya wani madhep ku gak ada masalah. Cara wong Jawa kan ngoten. Wong iku diutang aku, nak ketemu ora madhep. Wong iku tau bodoni aku, nak ketemu ora madhep. Di Jawa itu kan bahasa itu sudah benar. Orang itu punya utang saya, sehingga kalau ketemu saya tidak berani. Tatap muka. Nah, di surga itu kalau ketemu berani tatap muka, artinya apa? Antar mereka tidak ada masalah sama sekali. يطاف den iderno atau diiderno عليهم ing atase ahlul jannah على كل tegese saben-saben suwiji منهم saking ahlul jannah apa بكأس kelawan gelas. وهو te الكأس الإناء iku ada بشرابه kelawan ono isine minumane كأس. من معين saking arak sing seger. من خمر tegese arak يجري kang lumaku apa ikhla khamr على وجه الأرض ing atase bumi jabane bumi كأنهار الماء kaya dene sungaine banyu. Dadi arak diharamno ning donya mergo sok ben dihalalno ning akhirat. Dadi malah ana ancaman sing ngombe arak ning donya ora bakal ngombe teng napa akhirat. Ya kecuali kalau mau tobat. بيضاء tur putih, أشد أشد tegese banget apane بياضا putih من اللبن dibanding susu. لذة tur enak أي لذيذة tegese enak للشاربين kedue sing ngombe. بخلاف خمر الدنيا kelawan bebritani arak dunya فإنها فإن خمر الدنيا iku كريهة ora nyenengno عند الشرب nalikane den ombe. لا فيها ora ana iku tetep ing dalem khamrah. خول utawi dadekno mabuk ما tegese perkara يختل kang iso ngilangno apa ما عقولهم ing akale wong akeh. Arak-arak di akhirat nanti itu tidak arak yang memabukkan. ولهم lan ora ana utawa ahlul jannah عنها saking arak ينزفون iku didadekno mabuk sapa ngakeh. بفتح الزاء وكسرها من نزف الشارب. وأنزف يسكرون tegese dadi mabuk sapa ngakeh utawa يسكرون dadi mabuk sapa ngakeh. بخلاف خمر الدنيا hale berbedane arak dunya. Jadi mereka ngombe arak tapi tidak mabuk. Mereka punya bidadari banyak tapi ora selingkuh, ora darani zina. Mulane ning donya ora usah zina, sebenarnya ning akhirat ana widadari akeh. Ayu ora usah bayarno, wis ayu ora cerewet, ora njaluk blonjo, supaya penak lah. Ning donya ra pati ayu njaluk blonjo ngomel, aduh ribet. Mesti bojomu ora bojoku. وعندهم قاصر. Tapi ngalami kabeh ora apa-apa, sunnatullah napa? Ben seru menapa? Tapi sepi loh, omah omah esuk-esuk ora ono ngamuk sepi. Tapi angen-angen ya bener. Ben napa? Omah iku hidup. Omah iku napa? وعندهم قاصرات الطرف عين. وعندهم lan iku ana ing sanding ahlul jannah قاصرات الطرف utawi bidadari sing pandangannya itu terbatas. Maknane حابسات الأعين, tegese muk membatasi pemandangan على أزواجهن ing atase bojone bidadari. Dadi ning swarga wis bojomu ayu gak pernah memandang cowok lain, gak kepikiran delok wong liya. Ora usah mbok takono, nak ning donya piye Gus? Tapi takono dhewe kowe takono. Wong sing ngalami kowe kok takok aku. لا ينظرن ora ningali sapa para widadari إلى غيرهم maring liyane bojone لحسنهم krana apike bojone mereka عندهن ana ing sandinge widadari. Dadi widadari iku didesain mok roh gantenge wong mok bojone tok. Nak roh wong liya mbok ketok apa pokoke rohe iku nak sing apik ya bojone tok. Nak ning donya piye coba takokno. Nak ning donya kan bojomu sering istighfar. Nah, nasibe aku wis entuk bojo ngene wis ngono terus. Sampai ngandani anak sing perawan ngene, "Nduk, kowe muga-muga aja ngalami koyo aku." Mateno wong tenan. Muji bojone wong liya ora tau gelem muji bojone dhewe. Lah nek takok, "Lah kok ngono, Gus?" Kowe lah utekem ya ngono. Ndi bojo iku ngeluh. Lah iya akhirnya diwales Pangeran bojomu untuk kowe ya. Lho kowe dhek kelakonan ngono. Wah, tangga kabeh bojone ayu kok aku tok sing. Ya terusno dhewe-dhewe, wae kabeh dihisab dhewe-dhewe. Dan widadari kelakuannya ra ngono ya. Membatasi matanya hanya untuk suaminya karena mereka tidak pernah melihat kebaikan selain suaminya. Nah, lagi di bojo ngono berarti من أهل الجنة. Dia mau cuancang ning kamar iku bener ora wong liya. Ben sing ganteng kowe tok, jen sing lanang kowe tok. Tapi dianggap wong stres ya. Kena undang-undang saiki penjara.